Kalo rian ratek benek? Benek kala kaligus doyok niku kala natek kan sampean. Oo oh, oh, doyok, bis. Oke. Okay. Bis wapet oke, okay. jenekin. <kuh> Oo. Oh, oh. Lah saat niki jenengan wes dadi wong api. Sampun. Pirang dina nek api? Wah <kuh> iya tipek nikah sampean ikam kurang dadi tobat bener. Petok pisan wi tobat? Oke. Biar mamane mangku ular terus? Oke. Okay. Hmm. mendem manggupurel, purel Apa lho sing diombe? Ya anu kiyu. Gak bahaya ta? Bahaya ta. Kula sakniki nyekel musulang, ngriyo kula. Ta. Wah, dicekel. Nggih. Tangane sepinten loh. Ya tangan bego jelas sampean gitu. <laughs> Pak <tele> Brani dalem. Kok iso malih dadi wong apik critane piye? Lah e, kula kan nggih kalih pun dicoba sing laru-laruan. Kula terus arep dadi wong sae cerose sampean dadi wong Pak Brani. Dhuwit ki gaenen. Boten kula tokane pitani pitik, kula netes sak niki. Eh, <tele> pitike <tele> kada? Kada. Sak nyambut gene napa sak niki? Sak niki kula Petani bu, ini nyupi deh otak, oh, nandor bako, nandor pari, oh. lah ini bisa jadi uang benah ya. Alhamdulillah, luar biasa Pak Brani. Pak Brani lah, kok ini cetok-cetokan ini kan enak loh ya. Ya, itu gos, aku ini ambil bujuku kan dicerai toh gos, tolong sama ngelukurni maleh gos ya. info berikutnya adalah majelis sambat. <laughs> Rama salah, tak atasi bang kan. Sampan bau nggak, kulo tenggor gitu. Kalau hmm. bang bedok bedok kulo mulai buat jengnya tuh sampan polisi bedok dicekel. Kulo uduk uduk kanggumu pak berani gitu wong bedok wedok nggak dan kulo nggak. Yang berikut bau kulo. Polisi wedok nyekel nopo ninjengan. Mboten ngoten kan pau oh. kan kudus wong wedok-wedok. Oh iya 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 iya. Akhire njenengan uber ning kene. Nggih to, buru kula dereng wangsul. uber teng mriki go hitam. kok rono, Pak berani ngoten. Eh, bojo saiki posisi ning ndi to? Gampang. Tapi kadang cetukno mboten. Nggih mpun cetuk, tapi mriku sik atine membah anu, membantu maksude sik. Weh. hatinya membatu hati ini sakit karena kau telah menyakitiku eh pie hati ini sakit membatu dan egonya membara ngipi apa aku ndes kula niki nika nggih ajeng nyethuke sampean nggih mbah Pak brani ngene diselesaikan ini bareng-bareng masalah ini. Monggo matur suwun. Apa mari acara ini, wong-wongi jak jemput bujumu. Buat. Lah, <laughs> ayo ini keluarga. Buat dan matur. Aku yurah terima nak timoi. dimoy. Oke, okay. kula loro hati ini, tatu hati kula ini kita tatu. Lah kok hatimu tatu, lah wong bian bujumu kok tinggal mendem. Kok roh <laughs> ya lah, ya. Saya ini kan bisa orang mendem. Lah yo wis gini yang ini pak berani. Ini mulai ngaji. Oke. Okay. enteh ono ning arepo mae. Nggih. Okay. Dene ora dibuka ne enteh ono sampe subuh. Lho iki rungokno tenan. Nggih, nggih Gus. Sampai subuh. <coughs> Nek wis cetuk salam ono jalu ono ngapura sampeyan entuk salam kok okay. Gus matur suwun, Gus. Lho. Kelab. Maksudnya matur sama ngekei itu. Ora, iki rong beres. Oh. Salamono, lek mu nyeluk bujumu sobo. Ya, anu sayang. <coughs> <coughs> ini loh. omong ono yang, yang Sa sampean untuk salam kok gusik dam. Sampean untuk salam kok Kok my gosh Idam. Pemindo asalamualaikum Gus Idam. Iki aku pengen balik karo sampean. Aku pengen balik kali sampean. Saiki insyaallah aku wis berusaha dadi wong ngapi. Kula wis usaha dados setyam sae. Nggih. Okay. Terus sungkem ana tangane. Sampean ndorong ning kono ae. Okay. Nggih. Wis, beres-beres. Matur suwun, Gus. Kabar berikutnya nanti kabarnya seperti apa kita tunggu episode berikutnya. Ya, oke oke. Oke. Lo aku ya aku lo mulai no kontra gering biye. Jamaah norno lo pak. Jamaah kuir norno nih kau pak lurah nih ah, aman mana ide pak? Ini kisah gara ya samurati ini lo pak. Iye mulakno dongakno, tuh no aku sabar tenan. Tenang pak, berani pun, ini serasa khawatir. Okay. karo nge ngenteni bujumu metu kuwi terus iki weh no kabeh. Belajar harus inggak-inggak dari orang okay. kanan. Tak sangoni patah ngatu saya, no bujumu kabeh. Matur suan, Gus. Nek, sampean pingin balen, weh no kabeh. Nge, okay, Gus, nge kalau tak butuh bangcil langsung di lembri kumawan kalau. Orang onole, turumu nih ngarepan. ndek nang Lah iya bantalan keset. Nggih. Okay. <laughs> ora kok turune njero, terus esok sesuk dhuwit 400 iki setorno kabeh. Nggih, Gus. <laughs> Lu pengen balen apa ora? Pengin, Gus. Wis ta, manut wa? aku wae. Aku ya 10 Apam. tahun lho, Gus. Iya, iya. Paham aku nek. Ini ya menangis tho, Gus, meratapi nasib yang dulu ya <laughs> Aduh, saudara berani, hati ini membatu. Iya. Yeah. Yes. Enggak ada yang lempah, uh, uh. Bos, bos. Lagunya nemen, bos. Oke. Okay. Sulawatan Singapal apa, bos? Kulau jaring sakit, gos marahi, yuk. Jorong ngerti ngerti, kukusik tas ini kini. Bapak ngerti ini jaring ngerti, sekolah. Oh. Tidik-tidik yeah. ngomelok sulawatan, terus geni sok. Ya, yeah, yang ini, ruko Terus, ya, terus. Kapeng ono lima. Terus, terus. Kaping siji masa sadat, kapindo nglakoni salat. Terus, terus, terus. Kaping telu poca, kaping papat jagat. Kenape kaping lima? Moga Haji rukun inslam, ingkang sampurna. No. Terus sing wis kok lakoni apa? Kula salat lima waktu Gus sekarang Gus. Bagus. tahun ngarep poso. Iya Gus. Saudara berani. Ya aku sering di rumahmu Gus. Aku numpak sepeda open. kok aku enggak tahu. Lah